Kene sini ora, Mbah. Ene ora bukane. Iya, iya. Nane. Ya bukane arene sini, aku wis ngeri. Ya iki lho, kowe sini permen. Durian to. Aku durian andalan sa Indonesia. Oh iya. Lawet telu, Mas. Lawet. Lawet telu. Nah, iki lawet telu. Eh, gak. Nek bakule aku. Iya. Iki tombo nggo tapuk cangkem. Iya, cangkeme lecet, tapuk. Cangkem nyonyo. Tapuk. Duren-duren tok. Ya. 15. Duren-duren. Ya. Loh iya. Jam ini jam ini kok apa sih? Enggak, duren, Mas. Duren, enggak. Ini kirane loro untu, loro cangkeme blabale loro iki tombo, Mas ya. Tapuk cangkeme. Lha iki akuane dituku tok ora? Ora no. Akuane gak didol. Oh. Durian andalan sa Indonesia. Oh iya. Ya, iki duwe wit kurang hektar, Mbah. Nang ndi? Hektar. Nang ndi? Nang omah. Nang omah. Omahke disun ngendi? Desa ngendi? Ketemu ngendi? Iya, ngendi omahe? Di sapa? Kendal. Oh iya. Iku men. Kendal ngendi? Kendal ngendi? Kendal. Sama dalam mudi, Pak. Sama dalam mudi. Sama dalam mudi. Kon jerubong. Jerubong. Nggih. Ngaceng ngono. Nggih ngaceng armet. Karang gup kita kula tempatnya juga ini juragan juragan ini diman singgarap sawah gangetan ya pas ini sliding ke tengah yoi masuk iya itu nih lorong tuh langsung tak kuliti guys iya masuk tangkep ini bor lari oke. Hampir 2-3-5. Minum rasanya sangat segar, yaitu itu air yang kalau pas dicek di foto dia akan berbentuk masih sempurna. 15-2-3-5. Bu E lagi tawa duren ya, Bu E. Bu E lagi tawa duren. Coy. 50 enggak kan 60 50 ya amok mele-mele ke tuku pura kok bukain maksudnya piye kira mau buntet mak mabu ya mau buntet informasi waktu ini dipersembahkan oleh Pemerintah Mesti solusi cepat dan tetap turunkan asam darah tinggi dan diabetes aku hanya anu lur blantik ya blantik. Bar aku mampu tes semua ta. Iya. Ye, berapa dah? Nanti. Nah, wis tok lah guys. Duwi. Wis lah gawal wis tok yan. Ini gua enggak salah. Mantap lho, ora lho. Ini kue cocok kali sik kudu entek nek sak kulite. Ini kurang mateng pokoknya tapi kudu entek sak kulite. Ya. Kang Bu. Ora.
35. 35 loro. Ini 10. Loro 20. Ini durian asli. Eh duren durene mas duren duren asli iki pokoknya asli iki iya ciri-ciri ini gini gila cara menjelaskan ciri-ciri asli duren rine gini gila nah iki halus dudu duren melon iya nah makanya ini duren guys iya iki kena nggo tombol guys tombol kalir kalau tombol tangkep meta-meta tapuk nih iya tau motrot dilari-dilari-dilari-dilari alhamdulillah wes mentek iki guys ya mentek yo lari-lari-lari-lari-lari mentek iki yo selawan-selawan yo gak mendino iki gak mendino iki gak mendino ayo yo yo bu monggo mau makan durian di sini gratis monggo namun itu susah ngurus ya kasih mabuk kan masih enak ya mbak mabuk ya enak mbak oke laris manis guys ya yes, ambil diri saya pengen jajan makan mbak yo gimana apa ini ketok belum Aku mangan tak mungkin ratu koma.